isi Surakarta. Isi Surakarta. Aku saka UGM Universitas Gadjah Mada. Iki lho seminggu UGD. Nah, Basah setak basah. Ngombe sik. Nah, golek serat to iki. kowe golek anu golek malas. Golek Meletus balon di tok. Aja ngisi-ngisini aku. Rungokno ya, Mas. Ra re ra re ra re ra re ra. Wah, lu nemen iki. Dia apa airnya dia apa. Tetap saksikan kami di New Budaya Jawa. Masuk di Ada Cak Pencil CS untuk panjenengan semuanya. Ayo, sik. Paling ora iki awak dhewe ketemu ning kene nah iki salam sik ngono lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki apa wilayah Gunung Gangsir nih? Heeh. Iya, Sing wedok cerewet-cerewet iki ya. kok sembuk cetakne iku lho. Tapi Ya ya sing ora- winganane kae. Sing winginane kae. Winganane kan ning dusune kono. Oh, dusun yang sebelah. Heeh. Saiki dusun Saiki kene. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah Ya petok ampun. sesasi ping pindho tenan. Wah, luar biasa, tepuk tangannya mana untuk wilayah sini, matur mbah nuwun. Luar biasa, Mbah Lurah matur mbah nuwun. Pak Suryono matur nuwun. Pak sapa? Pak Suryono. Pak Yasin, Pak Yasin. Pak Yasin. Abah sapa? Abah Yasin kuwi kepala desa, tapi suporte Pak Suryono juga. Oh, Pak Suryono karo Abah Asin. Pak Yasin kuwi lho. Abah Yasin. Abah Yasin. Heeh. Dua-duanya. Dua-duanya. Ya wis pokoke didongakne lek, pokoke sing support bengi iki dipanjang umurne. Amin. Sehat terus. Amin. Rezekine barokah. Amin. Semono uga sing nonton muga-muga tansah sehat wal afiat. Rezekine yo barokah, umure barokah. Sing diarani barokah kuwi apa to Pak? Saya tambah, saya tambah, saya Saya tambah. Sing duwe utang utange lunas. Amin. Sing utangi lali. Apa yo mungkin? Ya ora masalah lah. Mbok menawa ya, Pak. Mbok Amin, aku melu amin. Amin. Aku kan duwe utang ning awakmu. Niki sepurane lho Bu, kula rada gak penak awak. Iki nuwun sewu kula wau pun matur kalau ketua panitia bahwasanya Madam malam hari niku jane kula mboten teng mriki. Lah iya, nyapu awakmu kok iso lagi metu ke rumah sakit lho. Genane rumah sakit lho rumah saku. Mulane to, wong kuwi aja keceh ae turut kali. Diomongi cah Kula menika kalau wingi mantun nuwun sewu niki mboten pamer kalih jenengan. Ning saestu percil 10 dina ndengenane opnam. Wong opnam malah mbok guyu, colok kowe asli. penyakit mbok pamerno piye kene. Aku ora pamer bahwasanya sehat kuwi mahal harganya, tak omongi. Bapak-bapak, ibu-ibu, tenan kowe apa meneh lek kena aku kaya penyakitku ndek iki jenenge demam bergambar. Demam bergambar kuwi to. Demam berdarah. Demam berdarah, ya ampun. Kuwi kawitane piye? Rasane Bu iso Piye? cenut. Apane apa ya awake? Kuwi kawitane dicokot nyamuk. Kawitane dicopot nyamuk. Ora umum. Dagelan siji iki ra umum. Lah ya. Umume kuwi kodhok mangan nyamuk. Nyapa kok percil dipangan nyamuk? Ngene lho.
ceritane ngene. Kan nyamuke dipangan mbokku. Oh iya dipangan kodoke. Mari ngono nyamuke kuwi nesu terus mangan anake kodok. Akhire terus aku sing dipangan. Mulane to nek diomongi wong enem iku dirungokne. Kowe ora ngrasakne masalahe panas sih lho aku sampai 44. Wah, Pak iya. Iki lho godhok kopi lho iso ngene karo Masalah Kang Hamid ya Kang. mau ngenane saiki wis ora. Beda Kang. Piye? Oh wis padha. Lah wis mbok padane sing ngisor iki jane kontrol ki bocah iki jane. Wong iki Maksudnya wis normal. bocah lak rong tau nglakoni ya kaya awakmu ngono kuwi. Iki lho aku jane saiki lemes sebab apa aku lemes-lemes kok rene iki nyapa? Sebabe awakmu wis seduluran karo masyarakat kene wis kangen ning Gunung Gangsir, ning Beji kene. Duitku wis entek dike bayar rumah sakit. Betake aku rene kuwi. Mulane omonganmu mau arep tak genahne. Sehat itu Mahal. sing ngomong sapa? Sehat itu murah. Sing mahal kuwi sakit. Oh. Sapa sing ngomong? Loh, aku ini loh. Kok iso sehat murah? Sehat murah, mangan sak mangan enak. Mergo awake sehat, mangan apa wae mlebu sehat. Ya mangan tiwul bene sehat bosok we. Mangan apa sehat? Mangan sehat ya 4 sehat 5 sempurna. Tapi kan enak mlebune. Lah saiki nek kaya awakmu wingi matang-matang ning rumah sakit. Mbok pakani iwak pitik ya ora enak. Mbok pakani bubur ya ora enak. Aku gumun aku. Impus larang. Sik tak mung kuwi aja omong. Gumun apa? Gumun aku. Panganan rumah sakit jane sing masak sapa kok ora enak belas. Ngono kuwi lho, sok ben wong rumah sakit kok sampe nggawa apa nggih restoran pasti ora payu paling ya. Sing ngomong sapa pakan? Lah pakanane ora ngalor ngidul. Lah winginane tak pangan aku enak ngono lho. Wah, ya gragas lambemu. Lah aku sing lho kuwi pecele mbokku sing mbok badhok butuh teko rumah sakit bocah kok kuwi rumah sakit. Sing penting hibur masyarakat terus penting aku. Nah, ben sehat atine. Ha. Sehat awake, sehat pikirane. Pikirane opone acarane lak genah iki. Heeh. Apa acarane? Acarane bersih desa. Ngresiki desane. Piye carane Sukerto kuwi resik kabeh saka bilahi. Bareng metu teko rumah sakit lambemu kok ya lunyu ngono, Mas. Kok ya iso apik leh ngomong. Muga-muga adoh saka suker sakit. Ya iya to. Adoh saka bilahi. Iya to, ibu-ibu ngene iki tak dongane sing kisut-kisut wajahe iso kenceng. Apa Dadi wajahe kewenceng kaya kawat kabeh lho. apa enek wis kisu to mbok kon kenceng neh. Lho iya no perawatan itu penting Kakak. Kudu perawatan ibu. Lho ngrawat wajah itu penting lah wong lanang ngrawate piye lah wong wedok iki rawatane piye wong wedok. Lho wong wedok iki rawatane wajah itu harus bersih satu. Bersih satu. Bersih terus wajah kudu iso kenceng. Kenceng-kenceng. Kancaku nggon nganu nggon tanggaku enek umur 30 wajahe ngluntung-luntung kaya kae spray rusak. lah spray rusak apa kaya kerasa Indomaret dadi ngluntung-ngluntung ngene mangsamu. Kuwi mangsamu ngono kuwi dadi lak duwe wong wedok iku dulu diopeni sing tenanan. Contone kaya sinden-sinden iki 1 2 3 4 5 sebab apa kok iso ayu? Sebabe ya iki apa jenenge cewek-cewek iki perawatan diri, perawatan wajah. Wedake larang. Iki njajal gak ono wedak kintalan. Wedak nomor 4 kae. Napa rupane kaya sadel becak kabeh akhire. Sebab wedake larang. Lah aku lak nyeluk bocah ndelok bocah wedok kaya ngene teko apane? Kalau saya melihat wanita-wanita ini pasti ya dari pasuryane to Mas, dari wajahnya to Mas. Keliru. Mang mula kuwi kowe duwe bojo iso kaya ngono kuwi bocor utawa boros. Wong wedok iki aja didelok teko wajahe. Didelok teko apane? Didelok teko pawakane, didelok teko sikile. Sikil-sikilane. Contoh kaya iki. Heeh. Kok iso sikile iso mbok. Lah didelok sini. Delok masa yo mbok nyadak ngono. Didelok saka sikile. Pokoke sikile kencete iki lak nerincing. Pencet kene iki. Kuwi kencet nerincing aja dirabi. Loh nyapa? Wani karo wong lanang. Titenane kuwi. Tritenane pokoke lak kencete nerincing mlakune ngene. Encit. Iki wani karo wong lanang. Kuwi wani karo wong lanang. Berarti saya lincip kencete, saya lincip lambene omongane. Lah, bedane. Bedane piye? Nak kencete rada gandel. Rada kandel ngono kae. Rada ora anu tapi rada bendol sithik. Rada mendal. Nak mlaku wonge alon-alon. Plek.
pelek Kuwi apik dirabi. ora iso Lah nyapa? kuwi wong lanang duwene dhuwit ning ndi gampang eruh Oh berarti titen. titen karo duwe wong lanang mambu duwe wong lanang ning ndi ae nek lek kencete wong wedok mbembeng rada gedhi Oh ya, mlakune ngene kuwi apik dirabi, Pak. tas babaran iki tas babaran aja mbok rabi tenan Lah terus sing piye iki lho? sing rada gedhi mari ngono rada enek ireng-irenge ndemblok-ndemblok Ireng-irenge demblok, terus oh kuwi kencing manis ya ora enak kabeh to. kowe ki lak kowe sing dhewe piye Nyawang wong wedok itu dilihat dari 4 aspek. aspek Bukan hanya dari wajah saja. Pertama dari wajah, Hah? dada, perut, bawah perut. oh iso ya Heeh, delok wong wedok iku saka kuwi. wajah Wajah ibarat kota kuwi kota Magetan. apa kuwi Makin dilihat makin bikin gregetan. oh gitu ya Heeh. terus Dada ibarat kota Surabaya. Apa, Pak? Suka diraba tapi bikin berbahaya. oh. terus mari Terus perut. ngisor nek Heeh, perut kuwi ibarat kota Semarang. Semarang Semakin mendekati daerah terlarang. asik ya ngisor Bawah perut Apa? ibarat kota Sidoarjo. Apa gitu? Sing terkenal lumpur lapindo. Sebelum bertempur dilap dulu biar tidak kendu. malam dulu kok berarti lah mulai masalah wong wedok kuwi tapi aku paham lah Pak sapa jenenge Pak Yasin. Pak Yasin Pak Yasin. kuwi ngono lah Abah Yasin ku lah cara kota nu Gorontalo Maksudnya? gurung diapa-apane wis telatih Iki karo Pak Yasin. Awakmu lho karo Pak Yasin sehat Pak Yasin kae. Boleh Pak Yasin iki kancaku, Abah Yasin iki bolo. Lah ra bolo ra mungkin percil ping pindho sampai tekan kene kok Mas. Berarti wis sedulur Ya, karo awakmu sedulur lah. cedak banget kentele. Lah iki wis ngomong Abah Yasin bahwasanya somben acara terus enek percil ning kene. Heeh. Mari ngono kodhok, terus kingkong, terus wedhus. Kok iso masa ya perhewanan tok mbok teluk ning. Aku tak nyanyi ya, aku tak nyanyi. Suwi ra tak nyanyi ya. Apa iso awak? Iso, iso. Masa kuat? Tobil ra ana apa-apane karo. Kono apik lho nek nyanyi kuwi lho. Mobil muni ra iso. Masa to? Ora percaya. Ganteng lho, Pak. Kae penyanyi sitok kae. Hah? Kuwi oke, suarane istimewa. Suarane apik, wajahe ganteng, disawang Jajal enak. nada nenek A minor coba. Kau yang mempesona, anggun senantiasa menawan istimewa. Oh, gue iso kakok. Aku delok awak. Beda cengkokku karo cengkokmu iki beda. Kowe lak cengkok ketoprak. Lah nek dirimu, Lah kowe lak ngene. lho ya jelas no. Aku sak komplotan karo Ganong kok. Ganong apa? Ganong gitare gampang pedhot. Nadane. Coba. Tapi Ini delok sik to nadane. Oke, iso. Lah suara wedok lagi. malah iso aku. Oke. Iki lho karo hayalku selalu Inginkan ke hadiratmu walau terhalang rintangan kau tak tetap mencintaimu. asik pinter Kaget aku. lah ya pinter lah maksudku Pinter ya pinter maksudnya asik kuwi lho. dia Aku lagi kaget. kisang ke iso Lah iso kene anake mak. makmu bakul lontong Ora apa-apa, makmu ya bakul bakso. ya ora masalah tuh dadi sitok tempat lontong Dadi lontong bakso. iya nadane ya
Lagune kuwi mau ya. Oke, oke. Iso to lagu Banyuwangi iso to? Oke. Lagu Banyuwangi. Iya iya sik to. Poin. Kakok lagu Banyuwangi iki lho. Tapi enak lho, Pak. Asik. Ojo kakok. Berarti awakmu lak mene aku nyanyi lagu Banyuwangi, Heeh. kowe iso ya berarti. Bisa aku kok. Lagu sing Wis to pokoke lagu sing enek ning donya kuwi lho. lagu sing seneng aku, Lagu apa? sing seneng aku Banyuwangi. Banyuwangi seneng aku lho. Iki mewah. Sing suwi tutu sing sitok eneh. Sitok eneh. Ojo jelek ati, ojo. Nadane. Jelek ati. D. Menengo. Ojo jelek ati le. Nang donya wong wadon sing siji. Arep golek hang kelendi mesti piye keturutan nang ati. Aku nyanyi ya. Kowe ngalih wis ngalih kono nyanyi. Ya, tapi aku ya pengen melu lho, Pak. Itu menengo lambemu. Wis awakmu langsung dadi. Wis lagi ora metu usah- kok rumah ora sakit. usah mikir gemeter lan guyu. Awakmu lagi metu ke rumah sakit ngono. Wes aku nang dhewe. Ora butuh kanca to. Minggat to. Lho ngene iki lho. Rege. Yuk. 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Malah hitung-hitung. Suah. Cik. Di atas laut bintang-bintang burung-burung di atas laut menari-nari mereka tak memberi suasana. Mas, inawa ma sabiri. Lah kok penyanyi burung Lah aku ora mojak nyanyi malah mbok kon minggir kok. Lah masa karep kamu Aku ya pengen nyanyi Mas. kamu minta duet. Aku karo wong loro duel karo awakmu. Enak. Oh aku karep nyanyi dhewe lah. Aku wis enek 10 dina lho gak nyanyi belas aku ngasam. Lah awakmu aku ayo duet karo dirimu. Ya, syukur. Heeh. Aku jak duet ya. Iya sok meneng lambemu. Aku suwi kowangen awakmu ngono kuwi ning rumah sakit apa ora nyanyi ta awakmu? Kok nganti kangen pengen nyanyi. Piye maksudmu? Awakmu ning rumah sakit ora iso nyanyi lho kuwi. Bengok aku bengok. Bengak berarti lomo wis kaneng nodok. Yang ngur golek toliyo suster. Aku pokoknya disontek macus nom. Bengok aku le. Masa dicontek sus langsung bengok. Muni aku. Muni piye? Cok aku yo. Lelo. Yo ora pareng. Lah piye? Awakmu ngono kuwi ning rumah sakit ya disuntik nganggo dom cilik kae. Suntik menungso. Dom jahit goni. Masalah diobras. Kuwi kulitmu terus piye model Ya dom cilik to. Ya dikai anu impus. Ya iya. Impuse kuwi ya banyune banyu sing Anu cuka karo banyu udan. masalah ketut no getihmu. Wah, kena banyu udan bareng jamur Impus biasae lho. Rumah saku. ya nguntil pal. Nguntil pal. Ya ora no. Nguntal pil. Ya nguntal pil. Nguntal pil. Ya cilik-cilik ngono kae. Ora le sak lengen-lengen sak mene. Wah, iku telakmu iku gedine sepuluh. Ah wong dilebokno dadi oglok-oglok. Masalah awakmu ra iso ambekan no Kang ngono. Ora iso to aku. Masalah ngring ngene luwara lho kuwi. Masa yo pil nganti sak lengen-lengen sak pupu. Ya pil cilik-cilik lho. Oh, pil cilik-cilik. Ngono kuwi sing ngrawat yo suster, dokter, perawat. Butuh. Sapa? Wah, yo awakmu ra iso turu mbenjine. Ora iso jenggong aku bentangi no.
Ya terus nyatek mbokmu ya rumah sakit. Ya suster biasa kuwi lho. Oh suster biasa. Suster biasa. Awakmu ya turu ning amben ngono kae. Lho ora no. Amben turu ning ndi? Ril. Masalah. Lah nek ana sepur liwat terus piye? Dadi aku lak turune sepur lewat. Jag. Masalah kan kuwi lho ora kan ana sepur liwat awakmu dadak ngalih sik. Gak, kowe jane uripmu ning omahmu ndi to omahmu ki asline? Lah omah Rumah sakit ya umumnya rumah sakit biasane ning amben ngono ning Ya kasur. ning amben kasur biasa. Bentine ya diwenehi mangan kuwi mau bubur. Ora Mangane apa? suket. Jarang awakmu padakno karo ojo gelem ning rumah sakit. Wong dipadakno jarang dipakani suket. Aku kan dikek suket sak bentel. Sabedek. Oh tak wong. Gebros-gebros nih raine. Lha nyapa ora kasur. Raimu nak gebros-gebros nih. Kok rumah sakit ya duit. Oke, duit. Cek apa? Kangen tenan. Hei, Ana apa? ana telek. Ndi? Aku ki lho nyanyi. Ora nyeluk aku lho. Aku suwi lho gak duit karo awakmu. Lah Mas biasane ngono terus Stres aku aku. moro. Hei, aku rindu katakan Padanya aku rindu. oh Oh kuwi. Oh, ekspresi. Oh. oh Ekspresi ini kurang ketok. oh Matane kurang nyanyi dhewe karo lho karo Mas aku. Kancane wis oh boro nyanyikanlah. lah berarti aku karo kowe Ya, duet wong telu. Sindene sisi tak tokne dek metu. isih enek sindene to. Enak. Oke. Ana no. Nyapa? Kuapok cangkeme. Kapok cangkeme dileboni mime boko cangkemmu. Pait. Antara lak wong dosa ya awakmu. Anu sindene teko Papua. Jadi Baba Oh alah, sing teko toko Madura. oh satu ke 24 jam kayak. Iya. Tepuk tangannya mana buat sinden kita yang satu ini? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Kita lupa. wabarakatuh. Ora mudeng kae, langsung mojok, ora mudeng. Sini bos. Kowe lo nyanyi apa? Bibi baba. Kuwi lagu apa? Aku ora. Afrika. Oh, Kan Afrika. banyak jenis beraneka ragam kesenian berbudaya. Oh iya. Iya kan? Oh, doksino iya batasi bababa. Semua. Kuwi mau lho. Oh, dosi doya badasi bababa. Oh, ye. Semua aku lho labemu lho. Aku ora iso. Bos, iso ayo. Piye carane? Oh, doksino iya batasi bababa. Kan? Oh, tasida ya bayi. Sik to. Engko awakmu nek lungguh, Duduk aja. engko ora penak. Iya. Jajali to. Aku saiki lek nek sak jam gredeg rada-rada rene. Oh, dosi doya badasi bababa. Kok jure ning aku? Ojo
Aja dipaksa. Awakmu lagi metu rumah. Biasanya separamu dhuwur. Mang Afrika. Terus kita ke timur. Timur. Ya. Aman saja mau ngapain mau repot. Tunjangan sampai tua bikin jadi repot. Honeymoon di Inggris, di Paris, ke Madura. No Madura Dik. Iki lagu apa Dik? Kok lagune kaya ngene Dik kaya. Biasa Harapan Purnama Dik. Bos, biasanya aku kan sudah bilang tadi beraneka ragam budaya Nusantara Indonesia. tapi lagune iki lho. Wis ben-ben manut. Honeymoon di Sino ya batasi bababa. Yeah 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 Aman saja mau ngapain mau repot. Jangan sampai tua turun dari Freeport. Honeymoon di Inggris, di Paris, ke Madura. Ke Jerman toh. Aduh, Dek Madura. Dek Madura Dik. Masyarakat Gunung Gangsir derma kabar pasti ngombe konidin pinggir sumur Bapak Yasin Panjang umur. lir salir lir salir alir alir lir salir lir salir alir alir Bos, enak kan bos? Enak. Dari Afrika kita ke timur terus ke Madura. Berbeda-beda tapi tetap satu jua. Satu jua, iya, terus. Betul. Ana nglopo pinggir kali Pak Suryono akeh rezeki Lir salir, lir salir, alir alir, lir salir, ono beton wadai tampah muga penonton pikantuk barokah. ana tronton momot minti para panonton akeh rejeki. Lir salir, lir salir, alir alir, lir bental ombak sapo angin salajengan mon ajeli odina areng majengan bental ombak sapo angin salajengan lir salir lir salir alir alir ya bos, enak apa kak? enak. Terus kenapa kok longgo? Apa kan lu? Kok longgo? Todu Dina dina ban bisa men sekoni ban bahasa Madura. pelak kok capek Ban, alu jam beli kok bener.
sing iki lho ngomong apa sing guri iki lho. Jajan. Pelak Kanca Madura. Beduro di maka. Daerah Makabarat. Duro Dima. Pelak ben, bahasa Madura pelak. Ben sekolah-sekolah ben pelak. Pelak bahasa Madura. Beli kok. Engkau pelak. Ah, beli kok ben. Saya iki ngomong apa tadi? Mbah aku yang ngawur. Layak ditakoni Madura ndi ora jawab lho. Mosok jawabnya kok nang akuarium. Mata nih. Kaya kendi kecelok banyu. Antusias masyarakat Gunung Gangsir. Gunung Gangsir. Waduh, Gunung Gangsir itu terkenal karo cerita Joko Sambang. Joko Sambang. Joko Sambang. Pendekar Pendekar Gunung Gangsir. Peno jok ngeyel karo Joko Sambang. Wah, ya iki dapo-opo. Modele kaya ludruk. Kok iso? Jadi Joko Sambang kok bareng dicekal sikile. Kondisi tidak memungkinkan. Ayo. Udah, sudah. Kowe kan wis nembang. Aku nembang wes. Dua. Sitoke ono ya, Oh, sitoke. ono artis itu Ini lho. Permintaan Abah Yasin Karo Abah minta sinden wanita rai genset. Masa ada sinden kok ngene. Ora percaya. Apa enek Biasanya kaya kenal pot saiki. Kan ono anu lagune iku. ada lagunya sendiri. Apa piye? Ya itu yang budale sinden. Oh iya. Nadane. La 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 la. Ya sakmono, oke. Cacai kok lah. Cacai tang. Yo, budale sinden viral. Sinden yang sangat viral, sinden yang fenomenal, dengan juluki sebagai makhluk astral. Siapakah dia di sana? Liti namanya. Wanita istimewa Raino. Wanita istimewa Raino. Sinden yang sangat viral, sinden yang fenomenal, bisa dijuluki sebagai makhluk astral. Siapakah dia di sana? Liti namanya. Baling-baling bambu. La wanita istimewa Rainoku. La wanita istimewa Rainoku. Alat pencukur. Apa? Pencukur apa? Pencukur apa? Rambut. Oh, rambut. Maju. Ora padha karo sing TikTok Aku wis bahaya. gentenan saya. Mbak, Dalem tak kenal maka tak kampleng. Sayang. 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 Sebelumnya saya ucapkan assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngene lho. Wong muluk salam kuwi hukume sunah. Sing jawab wajib. Kuwi uluk salam entuk pahala, sing jawab Ya entuk pahala. Sik to. Awakmu ki kok salam langsung mbok jawab assalamualaikum waalaikumsalam. Lah iya ben pahalaku dobel tak jawab dhewe. Umpama ana malaikat liwat awakmu ditulis dicatet. Dicatet piye? Oh, celok. Malaikat to Jeneng kula sapa? Bos sabar bos. Bos sabar bos. Syukur seneni. Apa kon diseneni kon? Kon diseneni kon. ngene iki lho. Mbok Mbak Probo iki contone. Mas yo dadi pesinden lulusan saka UNESA Surabaya. Terima kasih. Iki Isi Surakarta. isi Surakarta. Aku saka UGM Universitas Gajah Mada. Iki lho seminggu UGD. Bos, sabar bos. Sabar bos. Bos, sabar, bos. Sabar bos. Sabar bos. Bener tak bisa bener tak beli kok bener. Sabar bos. Sabar bos. Sabar. Iso.
Dura, dura. Reng. Bocah kowe. Nadane Mas. Kenalan. Ora ngono randang kenalan. Oke, oke. Oh semada-madan Untuk masyarakat Gunung Gangsir semuanya paling gak kita itu didatangkan jauh-jauh Ya. saka Blitar. Paling gak kesini tuh kenalan. menyapa. Sopo toko bintang tamune ben kenal kabeh. Minor Mas, minor. Saya si percil lawak panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Saya si slentem dagelan panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Saya si Prabu sinden panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Saya siliti. Mbok siliti. Dirungane ra penak. Lah jane mbok kon kenalan. Lah kowe malah dirungane ra penak. Awakmu mau sapa? Si percil. Kowe Si slentem. awakmu. Si Prabu. Lho, aku liti yo siliti to, Mas. Kok gak enak ya, gak enak kata-katane. Nganggo cara Jawa ae, Pak. Ki, nggih ki. Ah. Jawa. Saya ki percil lawak panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Saya ki slentem dagelan panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Saya Nyi Prabu sinden panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Nek lanang ki, nek wedok Nyi. saya nyiliti. Nyiliti. Mbak. Gantiin Ya Mbak. toh mau si kleru nyi kleru. Wis nek gak yo Mbak dhewe. Mbak ya. Saya Mbak Liti. Siliti. Mbak Liti sindena panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Pak Lurah si kedek putih. Masak. Wo, gendang. Ngabah iki wonge apian mbok ketek-ketekne. Lah nadane kaya ngono lho, Mas. Kuwi beda lagu awakmu. Beda lagu. Pak Lurah, tamu kehormatan. Kamu kehormatan. Mandor. Paham ora? Ya. Pak Lurah, Tamu kehormatan, Bang Mandor, tamu istimewa. penonton, Saya suka Anda. panitia. Mana sawerannya? Lah kabeh wis diurut kok. Ndak oh ya. Ndak boye. Sanae awakmu keliru lagu. Apa jenenge anu-anu. Oleo. Diputar Oreo. Oreo. Badokan tok lho kowe. Mana tekan? Aku lindo senggak. Oreo diputar, dijilat, celupin. Paham ora? Ya paham. Ya, paham. Siap Mas. Nembang sak nembang iso. Ya oke. Dangdut enggak apa-apa ya Mas. Enggak apa-apa. Tidak apa-apa. Iso to nembang. Bisa dong. Anu masyarakat Pasuruan sini kan kesukaannya lagu-lagu dangdut gitu. Oh iya. Tapi ndase kurang pas lho, Pak. Malah kaya pentol berana. Baru kok dilat kok piye kok ndas kok pentol beranak. Kaya kena. Kaya kencelan bekecot ya ndase. Mosok gawe malah kaya kabaret. Ya.
digesek api, Dek. Nembang dangdut apa? Dangdut apa iso ya? Dangdut apa? Ya iso ta, Mas. Gala-gala iso. Ya nek gala-gala ya. Ah, iso aku nek kelak. Bale si gala-gala kae. Bali segolo-golo. Iki lakon. Nadane Lagu apa? lagu apa tadi? Lagu kuwi lho Mas, lagune sapa ta kuwi? Sopo? Sing kuwi lho Mas. Minor ya Mas. Sing apa ta? Oh, cintaku hanya kamu. Duduk kuwi. Oh, duduk. Lagu sing kuwi lho Mas. Duduk sayang. Selamat malam. Bunga mawar Malam lagu lho apa? Kabeh kok ngene-ngene iki lho Mas aku lho angel men. Saking akeh lagu iki sampe ning kene iki metu daftare. Mengapa Duduk. Lawasen iki. Penonton. Alah iki ta. Aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak basah. Benar. Sik. Sik Mas. Sik Mas. Serak siang. Serak. Nyanyi. Penonton, aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak basah. Sik Mas. Ngombe sik. Sik serak. Serak kok. Sik serak basah. Kowe yo. Dem sik wis penak. Tapi aku baru putus cinta. Suaraku agak serak-serak basah. Oh, be. Nek serak kuwi omong kancane. Dadi aja kok terus nyemoni ngono. Dadi penak. Piye wis penak? Ya apa? Lega. Mas, Wis gak serak. lagu liyane Mas, lagu liyane. Ya piye? Lah piye to? Minor Mas. Ya? Minor. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Ingin rasanya ku minum. Oh, Bobo, bisa pengen ngombe. Nah, kalau pengen minum, omong. Kayak ikan wong kari ngomong. Aja kok nyemoni kancane. Bolo dhewe kabeh. Aku bagaikan Kupu-kupu di atas mata air. Ingin rasanya ku minum. Oh, saya pengen ngombe. Ngomong no. Kalau kamu pengen minum ya bilang. Jangan kok kamu terus menyindir teman-teman yang di Lagu liyane belakang. Mas, liyane. Lane. Yang lain gede. Dangdut sudah, mbok lainnya apa? Benar. Basah. Kurang bahasa. Kurang. Aja ana unsure. Kurang. Apa jenenge? Kurang. Aja sing Anak-anak paling enggak ya. Anak-anak. Mayor. Unsure nganu ta lah. Dia obok airnya dia obok. dewe marem. Lega. Lagi iki lho, penyanyi rakajen belas. Ora kajen piye apa? Lah kok ya enek lho mosok gara-gara serak mbok kon ngombe terus iki lho. Nuruti dirimu lah, lah timbang iki mbok semoni, mbok sindir dengan lagu Kok kan yo dikira awakmu gak langsung Nyanyi bukan beda karo aku. Nah, Minor jajal, minor, bes. Beda, mulane suarane kowe beda karo kancane. Kowe kono dhewe. Membiak mayun paman. Suarane Serak basah. ngapa? Ora enak kuwi. Lirike gak kuwi to? Ora. Lah nek suarane Andeng Tak dure. Membiak mayun paman. suarane
segara alas angker kaliwiat liwiat aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering uli isun mikiri gedang rojo tak dodol dipangan cocok tim yang borong yang berbulu bison pedot yang angke liwiat liwiat belambiangan Haring-haring aja ojo takut aku ngaring-ngaring bakar gedang campur sawi sampai kering uliye isun mikiri gedang rojo sak curung dipangan codot Abah Suryono dipangan codot ngawur mbok kira gedang ngono kok piye kaya ngene tariane piye to Mas aring-aring yakar gedang campur sawi sampai kering uliye isun mikiri gedang sobo sak curung dipereteli Abah Suryono ditungakno akeh rejeki ngono gedang rojo sak curung dipangan codot Abah Suryono tresnane pancen abot lah yo mantep tresnane karo awak dhewe gedang sebut ditandur ning pinggir sumur Abah Suryono tak dongakno panjang umur lho panjang umur Sepura gedang rojo sak cuwil ditutul pitik Abah Suryono kula nyuwun dhuwit nyapa sing njaluk dhuwit iki Abah Suryono piyayine pancen apik ayo apik iki nek wis ngene dhuwit yo langsung yo gulu pedot yo ojo takon jeneng susah iso bela tanah India gumarare taman makam pahlawan gulu pedot Lungguh bareng nyanyi pisan iki lho terus lagu pengen bulet sing gulu pedhok semok kene iki sampe bingung nyanyine mosok semok sak curung dipangan codot akhirnya sampe kleru lho Mas lho ya bareng ngono terus pedhot iki mau bareng sih heeh Prigel ayang Prigel sini dong siapa? ayang sapa? Lho. Awakmu wedok lho. Lho nek ngene wis ora to, Mas. Lah mbok kaya aku iki gak semana sepene gak mau celuk ayang Lho ya beda to. Kok diceluk ayang? Lah nek kaya ayang Prigel iki kan beda. Bedane? Lho, dilihat dari wajahnya wis bodinya seksi, wajahnya cantik. Ya terus lah aku. Lah awakmu lho kaya bis buri lho. Noblok raimu kok iso. Wah, padha-padha wedok iku mbok seksi lho, Mas. Kok iso. Kene lho Prigel lho single seat. Awakmu double kabin deh. Oh sik to. Kok mbok padakno karo bis pariwisata kuwi lho. Iya. Terus kono
Lah prigel karo awakmu ngono. Lah kowe ape nyeluk prigel? Nyembang apa dicekel tangane tek nyembang. Nah, Digandrong lho lek ketemu Digandrong. wong wedok. Bun manmu kaya onde-onde. Undi-undi wijene akeh. Ya ampun romantis. Nek. Prigel. Sudah bertahun-tahun aku merindukanmu, Prigel. matane lho. Oh, Tanganmu picek sekarang kasar sekali, Prigel. Kowe mari nguli apa piye, Gel? Waduh. Sudah lama aku merindukanmu, Prigel. Heeh. Prigel. Wonten apa? Ya ampun dijawab. Yo suarane yo jelas halus toh. Kamu tadi berangkat sama siapa, Prigel? Aku berangkat sendiri. Ya ampun, Prigel, aku kaget ya Allah. Kalau kamu sama siapa? Ya ampun Mbok dijawab. Bolehkah aku menciummu, Prigel? Silahkan kakak. Lah kok cak tombel? kowe aja ngremehne kuwi suarane penak. Penak apa toh? Loh. Ekel kene. Ki jane guru les. Kowe aja anu kowe. Ning omah iki Iki guru vokal lho, Mbak. Lah iya. Macem-macem. Aku kok. tahu ngeterne anakku ngelesno matematika, Ken. Vokal. Oh, vokal. Guru Vokal, Mbak. Belajar dites. Nembang bene karo prigel. Iya. Dhewe sing joget. Oke. Duet. Paham Duet ora? ya. Iya. Ya, cak bagus ya. Anu suarane istimewa. Jadi duet Masuk ta, Mas? wong loro Yalah, ya. iki ra ana apa-apane suarane karo iki. Iki Iki muridku asuwi. Apa sih? Ora percaya. Murid toh? Ora muridku. Pak Cil, Minor. Pak Cali, Pak Cil jajali aring-aring. Sing tok minor sih aja langsung. Jare anu caca iki jebolan niku to, Mas? He ha ha ya ha. Biar aja coba. He ha ha ha. Kau yang mempesona, Anggun senantiasa menawan istimewa. apa nek digandeni prigel nembang kaya aku mau minor. Wajahe tapi kok datar. Areng-areng yakar gedang campur sawi. Coba aja. Aring. Asing. Nang, sik. Sing Apa tata. kok padha guyu apa sih? Lah piye ora iso muni isone aring-aring. Kan kaya iki mau. Kalem-kalem. Aring-aring bakar gedang campur sawi. Ya, Ayo. Ayo. nyangkut. Iki lho. Asing bakas gedang campur sadi. Mas, sonmu mas. Sone. Sik, takon benakne sone sik. Ora sone tak lewi. Lah Gak ngono Om Sil. Piye? Lagune dhek iki sing iso ngene rene. Ayo karo kowe Dites. Iso iki sampean ngenyek tobel. Iya. Ora nanya. Aja ngisi-ngisini aku. Rungokno ya, Mas. Ra re ra re ra re ra re ra. Wah, lu nemen iki ketoke. Malah Ya, oke. mesti iso. Iki Iso. jagoanku lho, Mas. Tapi lareng-lareng ora iso tak iso. Iso. Ayo. Masa kaya ulo kobra. Iki sing salah mesti sone. Prigel. Baleni pisan Jane kan. piye to? Jane pitone olehmu marahi iki. Biasane iso lho, Mas. Jajal baleni Aja kaya ngono contohno. Bel, aku aja isini bosmu lho, Bel. Aja ngisi-ngisini aku to Mas Tobel. Karo bose Sing fokus, Bil, fokus. Sing fokus kaya biasane. Sampeyan enggak nggawe lambe sing biasane to. Rungokno.
Rumana ya Mas Ya, ya. rumana. Mesti iso iki, mesti iso. Ra re ra re ra re ra re ra. Atasane. Iya, Tobil ben isone nyanyi, suarane lancar. Iya, Apa iya, lagu itu atasan. to, Bil? Lagu apa? Penonton. Apa lagu iki? Apa? Gajah Bil. Penonton, Aku mohon maaf aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak basah. serak-serak basah. Ngombe sik. Golek serat to ya. Kowe golek anu kowe. Golek balas. Golek balesan Kapan balasku? Kok golek balesan. Duet lho, duet. Ben nembang. Ayo. Duet berdua. Lagunya apa Mbak Brigel? biasanya. Monggo Iki, Mbak Brigel. bersama Sinden boleh. Oh boleh. Rame ya. Oke, aman. Tapi sing Ayo. ere aja oke-oke ya. Ya ya. Iki kok lagu sing ora enek ere pokoke khusus Tobil. Bil, kamu mindahno besek ngono. Oh siap. Ayo. Rumok ketenan kok malah. Wah, cocok Mas ngece. Pengcil ini ning pasar. Mas Pengcil. Wah, aja ngece. Menemben aja nge lagu iku lagu sing religi. Iki kan iso. Religi. Mosok. Apa Mbak Iso sosone? lah. Piye Mbak? Kowe mateni wong kowe. Kowe kok dadi Sing tak golekno lagu sing gak enek ere lho, Pak. diomongi. Ora enek sing bener. Rumah mateni kancane kowe. Nganu lagu sing gak enek ere ae wis. Wong golek Apa ya lagune? golekno lagu sing tanpa R liyane lho. Endang apa? Tut, enggak, iku ya. Dewa Tresno enek ere. Dewa Tresno. Apik iki? Siji iki mesti gak enek ere. Apa? Satu ditambah satu. Yaman dasar. Sama Dengan dua ditambah dua sama dengan empat ditambah empat sama dengan delapan ditambah delapan sama dengan 16. Tobil lho dengenane gak lulus perkara nyanyi balon ra bledos-bledos. Balon ku ada 5. Iso. Lho ra bledos kok. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah, muda dan biru. Meletus balon di tok. Gak bledos. Tapi aman lho mau lagu mau 1 ditambah 1 gak enek ere. Gajal umpama dijawakno Bil. Jawane. Siji ditambah Siji podo Sami mawon kali ditambah kali sami mawon sekawan tambah ditambah sekawan sami mawon 16 ditambah 16 Kamu mawon tidak dosa kali. Kawan sekawan 16. Awakmu ki ngajari bocah ya ngono. ben masalahe nyanyi balonku ora iso bledos-bledos Dos. Lah nyanyi apa kuwi wis ayo diaturke lagune Ya. apa ki? Ya satu-satu wi mau lho. Ya, ayo. Religi. Spesial buat masyarakat sini. meletus apa, balon hijau tok gak bledos-bledos Bongsong bos. Ya, ayang-ayang ya Mas. Tapi ning tengah bel kowe bel Bil tengah dia masuk Tegak. Rere. Mas Sinen sini juga. tapi dia ini lho gulu Segak bel, vokal. segak. Nggih, siap. Bil awakmu gulu vokal ya ning omah ya. Boten. Niku adik kula. Lho, Gak gulu vokal to. boten. Duduk guru. Guru vokal. Ayo, Jong. Ayang-ayang, Jong.
Percil, terima kasih Mas Hengki, Bapak Ya, Bobo. Pak Abe. Mas Landep untuk